waliya'lama bi anna syarafahu ma'kudun bi syarafiha wa sum'atahu bi sum'atiha falyakhtar laha zaujan salihan. Melanjutkan adab-adab orang tua, etika orang tua terhadap anaknya. Sing pertama winginane nggih punika ketika bayi lahir kita adzan kuping tengen, iqomah kuping kiwa. Setelah itu mendoakan anak untuk dijauhkan dari segala macam perzinaan. Yang ketiga selanjutnya memberi nama bersamaan dengan hari ketujuh lahirnya, yaitu dengan akikoh. Ketika anak hari ketujuh di pagi hari menyembelih kambing bersamaan dengan memotong rambut. Setelah memotong rambut itu panggil nama dengan nama yang baik, karena bi anna syarfahu ma'udun bi syarafiha. Anak itu nek dikai jeneng apik maka dia akan merasa terhormat. Jadi nama itu ketoke remeh tapi ternyata penting. Pentingnya umpomo anak, bahkan winginane lari pondok niku enten bapaknya itu memberi nama Faros. Alasannya ada seorang ilmuwan Al-Faros. Lah bareng di pondok Faros itu artinya jaran. Jadi karo cacah diceluk jaran. Akhirnya kalau mondok dia nggak mau dipanggil Al-Faros. Makanya di pondok kami dia dipanggil Jawa Arya Nanda Al-Faros. Bareng cacah ngerti Al-Faros diceluk jaran. Memang nama niku penting. Kemudian setelah itu dididik dengan didikan yang baik. Kulo ringkas sing winginane soalnya gak go kitab. Sebenarnya anak niku gampang. Islam niku pun memberi tata cara bagaimana didik anak. Anak niku terus Kanjeng Nabi disangoni lurum pun cukup. Disangoni iman dalam kurung akhlak, adab. Sing nomor loro disangoni ilmu. Pokoknya anak disangoni akhlak kalih ilmu niku teng pundi-pundi pun mulya. Jenengan boten sah kuatir tek duwe ijazah tek ora, tek anake wong pangkat tek ora, anake sapa-sapa lah disangoni ilmu karo adab akhlak mes mulya. Mbok gletakno ning ndi diopeni wong. Wong nek duwe ilmu, pinter karo duwe adab. Gitu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Niku pun janjine Allah. Padha. Mulane terus Pak Yai Sairozi nate teng Mayangkawis niku matur ngeten. Anak karo dhuwit niku mulyane padha. Lah padhane teng pundi Yai? Dhuwit iku nek mulya niku tambah dawa tambah mulya. 1000 niku rak muk 3 noleh. Lah nek 100.000 tambah dawa tambah mulya. Anak nggih ngoten, anak niku nek tambah pinter yo tambah mulya. Dhuwit 100 sampean gletakno ning pinggir dalan. Wis tok gletakno ae, engko rak diopeni wong. Bocah pinter gletakno ning dalan, ning tengah alas, ning dinggon mulya. Diopeni wong. Sapa sing gak pengin ngrumat wong pinter? Sakwise dididik adab, sakwise digolekno ilmu, falyakhtar laha zaujan shalihan. Saatnya orang tua memilihkan anaknya seorang suami yang soleh, seorang istri yang sholihah. Iku wajibane wong tua. Wal yu'ajjil bizawajiha mata wajata kuf'an laha. Dipilihno jodoh sing apik, disegerakan menikahnya dengan mencari orang yang sepadan. Jadi pancen menyegerakan nikah niku penting. Winginane pun kula bahas sakpira cepete nikahno selama anak itu sudah tamyiz dan sudah balik. Kadang tamyiz tapi durung balik.
Kaya Sayyidah Aisyah umur 9 tahun wis dinikah Kanjeng Nabi perkara wis tamyiz, wis pinter ngrumat awake, wis pinter ngrumat Kanjeng Nabi, wis pinter memaafkan, wis pinter menghargai, wis pinter menghormati, wis pinter melayani, tapi durung balik. Lah nek kita ya wis balik ya wis tamyiz. Nek Menteri Agama sak mangke gawe peraturan 19 tahun. Bocah wedok 19 tahun. Zaman kula nikah 2007 niku pemerintah memberi batasan 16 tahun. Kang Mujib riyen pinten batasane? 2000 pinten jenengan nikah? 13. Nek 2007 niku kula iling umur 16 tahun wis oleh dinikah. Keleresan bojo kula nikah niku pas umur 21. Dadi wis luwes 5 tahun. Nek sakniki umur 19. Iku pun kadang durung tamyiz. Memilihkan jodoh yang solih, solihah, memilihkan suami yang solih, memilihkan istri yang solihah. Niki patokan pertama soleh niku bahasane aja solih solihah yuk. Angel, apik ngono wae. Golekno bojo lanang sing apik, golekno bojo wedok sing apik. Sing sepadan. Soale Kanjeng Nabi dawuh arbaun min sa'adatil mar'i. 4 hal yang membuat orang itu bagian dari kebahagiaannya. Sing pertama, antakuna zaujatuhu sholihatan. Wong iku iso diarani bahagia nek duwe bojo apik. Padahal kita ngaji dari pertama nih kan kepingin keluarganya bahagia, sampai bahagia itu hukumnya wajib. Buktine wajib, Gusti Allah merintah no ngiling no wong setiap dino niku ping 5. Diulang ping pindho, berarti ping 10 Gusti Allah ngiling no wong supaya bahagia. Ojo sampai duwe urip sing susah. Hayya 'alal falah iku artine piye? Ayo menuju kebahagiaan. Ayo ayem. Wong mukmin, wong muslim ayo sing ayem. Gusti Allah niku ngajak bahagia. Hayya 'alal ning kene nek adzan yo cek nganggo hayya 'alal falah to ya. Kok ndang mbok ganti ayo susah. Allah ngajak umatnya bahagia. Lah termasuk pintu awal kebahagiaan bagi seorang wong sing wis balik, wis cukup umur niku nikah. Mulane ana wong nikah niku dadi pintu kebahagiaan. Aku lho rong tau ngalami ayem, rong tau ngalami bahagia, sak jok nikah iki lho tak rasakno tenan bahagia. Urip sing tenan ayem tenan niku sak joke nikah. Ana wong muni ngono. Berarti tujuannya hasil. Nikah kemudian bahagia. Tapi gak sithik wong akeh muni aku le 21 tahun iku karo pakmu iku ngempet. Umpama gak iling kuwe tak tinggalno bapakmu iku. Ana sing ngono kuwi. Iku berarti nikah ora bahagia. Kula wingi tanggal 7 Januari kula iling. Kula sempat buka HP niku nek bakdo deres Quran jam 5:30 sampai jam 6. Niku sing chat 7 nomor. Pak Yai minta solusi. Pernikahan saya ini apakah dilanjutkan atau tidak? Lah kenapa Bu? Suami saya itu nggak pernah membahagiakan saya. Ini sudah 20 tahun Pak Kiai, aku yo mikir, lah yo wis 20 tahun. Kok nggak pernah bahagia, yo kok kuat. Lah terus tapi mau meninggalkan kok eman anak-anak. Berarti pernikahan itu bisa jadi menjadi sumber kebahagiaan, pernikahan juga menjadi sumber kesengsaraan. Ki kok meneng ki sing sorot atau sing bahagia sing ngene iki. Berarti kita harus memanajemen bagaimana agar pernikahan kita itu menjadi al-falah, pernikahan yang selalu bahagia. Nah, kunci kebahagiaan pertama ning pernikahan iku bojo sing apik. Sing lanang aja kakan polah. Sing wedok ya aja mblarah. Pokoke apik.
Wayah mulai ya mulai cak engko, wayah mulai dolanan lho sing gara blarah-blarah lho. Pokoke nek sing lanang apik, sing wedok apik, wis bahagia-bahagia dhewe. Ora sah mbok goleki carane, engko bahagia-bahagia dhewe. Nek bojomu meneng, nek bojomu cerewet, gandengane kudu napa? Apik. Siji bojo sing apik. Pokok lah milihno bojo niku kudu sing apik. Nek cara teng kitab liya ora trimo apik, ora cukup apik, yo alwalud barang. Alwalud niku manaan. Yo ora patek didemek ngono yo mana. Yo iki jenenge alwalud. Sarung dienggo kemulan yo dadi alwalud. Lah piye carane golek bojo alwalud? Takokno bibik-bibike. Delok dulur-dulurane. Nek dulurane duwe anak akeh, iki kemungkinan anake yo akeh. Nek bibik-bibike anake akeh, kemungkinan dheke anake yo akeh. Kok iki anake siji, iki ra duwe, iki siji, kok ra duwe? Iku kadang ponakane anake yo model ngono kuwi. Golekno sing soleh, sing apik, sing nomor loro golekno bojo sing sepadan. Sepadan pemikirannya, sepadan ekonominya, sepadan pengetahuan agamanya. Pokoknya sepadan. Bocah lulusan SD, mbok jodhokno karo S2, gathuk napa mboten? Jere sing SD, aku duwe bojo kuwi musibah, kliru terus. Jere sing S2, aku duwe bojo kuwi ya musibah, lah genyo, ora mudeng-mudeng. Dadi pancen karek sapa sing muni. Makane golekno sing sepadan. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian wal yasir mahroha biqadril mustafa'i. Golekno wong wedok sing gelem nerima mas kawin sithik. Iki ciri khas. Soale wong wedok nek kadung matre niku kaya pasir hisap. Dikai pira-pira entek ning ndi jlunturungane entek. Aja delok sing lanang pinter nyambut gawe, tapi delok sapa sing ngelola. Lah tandane wong sing gemi, tandane wong sing gelem hidup sederhana niku dikai mas kawin sithik gelem. Tapi ora oleh pasrah. Wong wedok nek ditakoki, "Dik, njaluk mas kawin pira, Dik?" Kantun jenengan derek mawon. Kuwi wong wedok sing gak duwe pendirian. Kuwi nek cara fikih, kuwi kudu mahar misil, bingungno sing lanang. Bingungno waline, mahar misil niku umpama wong wedok ayune kaya kuwi, mahare pira kudu padha. Lah nek bojomu kaya Krisdayanti, gak emas 4 kilo. Bojone sampean biyen nek ditakoki nyuwun mas kawin pira, piye nek jawab? Mboten nyuwun. Kok ora nyuwun, ora nyuwun. Kuwi muran. Wong wedok kok ora nyuwun. Wong Islam iku duwe tatanan njaluk mas kawin kok ora nyuwun berarti muran. Wis pokoke njaluk mas kawin sing ringan. Dengan ringannya mas kawin, maka kehidupan kita ke depan akan lebih diringankan oleh Allah. Allahumma amin. Kula nikah 2007, mas kawin kula 127.000. Niku sedengan. Kanca kula mpun enten sing 2,5 juta, kanca kula mpun enten sing 3 juta. Bojo kula santri dadi ngerti, dhek ora kok pira dik mas kawine kantun jenengan baru sampean ayu larang nek ayu perkara mahar misil kudu jawab. Akhirnya dhek jawab 127.000. Oh sedengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Cito pira dik pian Mas? 100 pas. Cek larang aku Mas. 2007 padha 2007 nek aku 127 dhek 100 pas. Nek sak hari bare pira? Emas. Wah, lah kok emas ngono, Cak? Wi 2000 pira? 2005. Oh, 2005. Emas pirang puluh gram? 3 gram. Wis larang lho. Emas 3 gram wis larang lho, Cak, iku, Cak. Lha cara saiki 3 gram mak 3 juta. Nek jaman dik biyen 2005
1,5. Larang kowe, Cak. Aku 2717. Gak apa-apa. Sing penting golek bojo sing nerima mas kawin murah, soalnya iku bukti nek dhek duwe ati sing qanaah. Ciri-ciri wong wedok sing ora qanaah, satu, mas kawinnya mahal. Pokoknya nek gak sakmene ora, Mas. Runu dolan nggo mobil diterima, bareng nganggo CB ditolak. Iku bojo kuwi padha karo pasir hisab. Lah, caranya sama. Ketika kita memilihkan jodoh untuk anak-anak kita, lihat kehidupan bibinya, lihat kehidupan keluarganya, dan lihat kehidupan tetangganya. Takokno tanggane, bocah wi piye? Takokno tanggane. Soale biasanya sing paling roh eleke niku tangga. Nek apike tangga biasanya gak memperhitungkan. Biasanya ditakokno mesti sing dijawab elek. Kok ana tangga muni, wah bocah kuwi apik, Mas. Bocah kuwi apik, Pak Lek. Sekitar kene sing perawan apik ya kuwi. Oh, nek tangga kok sampai ngelem berarti apik. Perkara biasanya tangga pinggire ora elek lak kadang digolek-golekno eleke. Mulane kredit-kredit motor kuwi sing ditakokno tanggane niku niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok survei-survei. Kanjeng Nabi niku kalau kamu ingin tahu kebaikan dan keburukan seseorang, tanyakan tetangganya. Siji takok tangga, terus kehidupan bibi dan keluarganya. Kemudian termasuk adab memilihkan jodoh adalah tanyakan bagaimana ketika dia safar. Soalnya watak elek apik niku konangan nek wong wis lunga. Salat orane, blodor orane. Wong wayah lunga aras-arasen adus, bocahku ya kebluk, Pak. Adus ya ora gelem. Bocah kok wayah lunga merintahi wong terus, berarti neng omah ya merintahi. Wayah safar kok egois, berarti wayah neng omah ya egois. Tanyakan teman-temannya bagaimana saat dia safar. Wal yabhath an dini zaujiha khatibiha wa khuluquhu. Dan pilihlah, tanyakan, bahas agama orang yang melamarnya, bagaimana agamanya dan bagaimana budi pekertinya. Qabla ayyabhatha an murattibihi wa amlaki, sebelum membahas gaji dan hartanya. Bu, jenengan nek gadah anak perawan terus dilamar wong lanang, jenengan tangklet mondoke teng pundi napa merdamele teng pundi? Jenengan tangklet, jenengan ngaos kalih Pak Yai sinten napa ngaos teng perusahaane sinten? Maka nek memilihkan jodoh anak, tanyakan akhlaknya, tanyakan agamanya, sholatnya, dan lain sebagainya sebelum membahas aktivitas sehari-hari, kerjanya di mana. Kula riyin ngelamar pertama ditangkleti jenengan keturunane sinten. Sing mbok lamar ki keturunane Syekh Harun Basyariah. Walah, aku yo klenga to. Kula nggih jawab, kula keturunane murite Sunan Bonang aku yo. Soalnya napa? Wong Bojonegoro Islami mesti konggone Sunan Bonang. Tak jawab kula keturunane murite Sunan Bonang. Mare pancen wong tuwa niku kudu jeli. Nek terus sembah bapak kula tangklet, mbok. Sampeyan kok iso dinikah bapak iku piye? Padahal bapak iku duda ping pindho, jenengan perawan. Terus sembahe ngene lho, mbahmu nek muni. Wis to nikah karo wong sing dangkelane kuat, sing bibite kayu jati, keturunane kayu jati. Engko ora tiklikane kayu jati. Lah nek wong keturunane kayu klorak, masa dirabuk ping pirang-pirang jinah, tukulane tetep kayu klorak. Lah bapakmu iku turunane Mbah Jais. Mbah Jais iku turunane Mbah Abdurrahim. Mbah Abdurrahim iku wong sing taun 1700 duwe masjid, wong wis duwe masjid. Ngono. Alasane mung kuwi tok. Oh ya wis nek ngono. Ada value cara wong pengusaha ngono. Ada nilai jual. Ada qimah. Pun piye?
Iya Nabi, keturunan Nabi Adam itu wis tures pas wayah Nabi Nuh. Iya toh, keturunan Nabi Adam wis tures nalikane peristiwane Nabi Nuh. Berarti Nabi Nuh karek nyisakno wong 40. Ya wis nang ngono keturunan Nabi Nuh wae. Keturunan Nabi Nuh iku sebagian ana dadi keturunan Nabi Hud iku wis diadab karo pangeran. Wis, tapi cek selamat sithik. Mulane wong sing jek urip mesti pilihan. Sing paling awet umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Milihno jodoh sing apik. Pertama apik. Nomor loro milihno jodoh sing seimbang, sepadan. Sing nomor telu milihno jodoh sing mahare ringan. Sing nomor telu milihno jodoh sing agamane akhlake apik. Sing nomor 5 lagi takok merdamele teng pundi. Kula dereng merdamel. Ya wis le, engko mergawi wong loro tapi gak apa-apa nek niatmu kuat. Fadzalika da'bur rasyidin. Cara-cara seperti ini dilakukan oleh orang-orang yang benar, orang-orang yang cerdas. Wasiratus salafis sholihin, dan perjalanan ulama-ulama salaf yang soleh. Jadi intine wong pinter iku seneng proses, wong bodoh iku seneng hasil. Wong wedok sing solihah niku akan seneng melihat proses suaminya. Tapi wong wedok sing tolihah, istri yang durhaka niku pokoknya asilin ndi. Sabar to Dik, iki ngono musim udan dhewe aku bakul es. Halah butuhku dhuwit. Jadi wong pinter seneng proses, wong bodoh seneng hasil. Wong pinter niku ditawani. Mas, sampan gak sah sekolah mas, gak sah melebu, ndang dolanan sak karep-karepmu, pokok wayah lulus tak kei ijazah kilo. Nek wong pinter gelem napa mboten? Bento to piye? Nek aku ora oleh ijazah rapopo, sing penting sekolah niku nek wong pinter. Nek wong bodoh masih ora tau mangkat kuliah, ora tau mangkat sekolah, ora tau mangkat pelajaran, ditawani gelem ijazah. Lah ngono ki regane pira? Ngono. Lah ciri khasnya wong bodoh. Hidup juga seperti itu. Ulama-ulama soleh ketika menjodohkan anaknya itu prosesnya yang lama. Ijabnya proses apa? Itu siapa? Keturunannya sopo? Piye unggah-ungguhe? Ini yang lama ini. Untuk apa nek ngarani? Nyelir supaya anak iki betul-betul oleh jodoh sing tepat. Soale kanca turu jodoh niku kanca turu sak lawase. Sekali salah milih yo keliru terus nek turu sampean. Gak tahu inter modele. Lah nek batur turu sedina rong dina no kan ngamuk, gak usah milih. Iki kanca turu sak lawase, sekali salah loro. Makanya mereka berproses itu. Piye nek dolan diselidiki, tanggane komentare piye, mulane wong tua biyen nek muni nek saurunge nikah, matamu ki jledhetno sak amba-ambane. Tapi nek wis kadung nikah, meremo sak ciut-ciute. Artine aja sampai nikah niku rumangsa keblondrok. Dolan ning sekaran, lagi saulan, ning cahayu liwat, lu jatok maniki. Wes aku nek ngelamar ke dalon kae. Jatok man sing iki lah kok nganggo jatok man piye? Jodoh itu kita bisa berikhtiar. Iso ikhtiar sing disebutno kitab niki nggih. Cara-cara memilih jodoh kita bisa berikhtiar. Tapi urusan jodoh itu yang milih Allah. Iku kabeh tatanane Gusti Allah. Kita oleh milih, oleh ikhtiar. Tapi engko sing gathukno Allah. Sesuai apa? Sesuai amal kita. Wong wedok niku fotokopine sing lanang pun setel-setelane pas kabeh.
Adab yang ketujuh tentang orang tua terhadap anaknya. Istidzanul abna'i inda dukhuli ala abawaihim fil awqati al khosoh. Orang tua harus punya kamar khusus. Yang kamar khusus ini ketika anak masuk di waktu-waktu tertentu, anak harus minta izin. Sebagaimana firman-Nya Allah, ya ayyuhalladzina amanu liyasta'dzinkumul ladzina malakat aymanukum walladzina lam yablughul huluma minkum thalatha marrat min qabli salatil fajri wa hina tad'una thiyabakum minadh-dhahirah wa min ba'di salatil isya'i thalathu auratil lakum. Ada 3 waktu sing masuk kamar ini. Kalau zaman dulu budak, kalau sekarang pembantu kita, anak-anak kita masuk harus izin dulu. Kapan? Sebelum masuk fajar, jam 3:30, jam 3. Anak nek ape neng kamare bapak ibu jam 3:30 totok-totok lawang, ibu-ibu bapak-bapak. Pembantu juga sama, ojo seluman-selumun. Yang kedua, ketika setelah waktu zuhur, jadi bar sholat zuhur, corok ini jam 12:30, wayah enak-enak mapan karo bojo, ojo sampai anak selunta-seluntu. Sing nomor 3, ketika setelah sholat isya, jam 8:30, jam 8, niku anak ketika masuk kamar kita kudu izin, ora oleh selunta-seluntu. Lah repote sampean kamariku siji, repot. Makanya nek gawe kamar kudu ono khusus, kamar sing khusus kita. Anak-anak kamar ini khusus kita. Maksudnya kamar bercinta nih kudu dewi, supaya anak itu gak roh pertunjukan. Ki kok ono gempa atau piye? bahaya sekali. Makanya kudu nopo nek ngarani kamar khusus. Dan ketika masuk kamar khusus ini, anak-anak kita harus minta izin. Ini diedukasi dari kecil. Cong, iki kamare bapak ibu nyambut gawe. Iki cah cilik gak oleh mlebu kene. Sampai nek arep mlebu kene kudu tetok-tetok utawa pancen iki dikunci karo bapak ibu. Ngono. Diedukasi dari kecil. Utawa nek wis gedhe kowe cah SMP, aja ning kono lho Le. Ngendari adike. Lah ning ngopo Mas? Kuwi kamar misteri. Mas ya ora oleh mlebu kono kok. Paham ya? 3 waktu, sebelum fajar, kemudian setelah zuhur, yang ketiga setelah isya. Fa fi hadhil awqati adatan ma yakunul abawani fi halatin khosoh. Di waktu-waktu ini yang terbanyak biasanya suami istri melakukan hubungan istimewa. Jadi rata-rata wong ya wayah kuwi. Wayah saurunge subuh, wayah bar zuhur, wayah bar isya, rata-rata kuwi. Mbah nek sampean aku ya ora ngerti. Nek cak hari iki wajah-wajah bar ngisa. Ketok wajah tayamum niki wajah bar ngisa. Nggih, nek wudu sing seneng wudu, seneng tahajud niku sebelum fajar. Nek kiai-kiai ustad biasanya waktu duha. Wayah ngenteni cacah sekolah. Oh, pokok ngerameni nang sekolah kono biasane santri sekolah, guru mlebu kabeh, anak-anak sekolah lagi kober. Kecuali cak hari teko assalamualaikum. Makanya nanti ada tata cara bertamu. Kenging nopo tata cara bertamu niku diatur kali syariat, mangke teng andhape niki enten tata cara bertamu. Soalnya ono wong wayah karo bojone mesra-mesranan. Iki lawang pintu ngeten assalamualaikum ngene lah wong ngene ngarep ngono. Ya Allah, ya Allah. Enggak boleh. Bertamu itu menyamping.
Dadi iki lawang sampean ning samping, ngetoke iku karo madhep rono ning sampinge. Assalamualaikum ngono. Oh raja hari wayah aku belon. Assalamualaikum. Ngene ya Allah cak metu aku. Bocah kok ora duwe duga. Nggih mangke enten. Ada 3 waktu ini yang biasanya orang-orang paling banyak sampai didhawuhkan Allah teng surat An-Nur niki. Soalnya rata-rata bar isya. Bar isya niku resikone keturun. Mulane bar isya gak popo tapi langsung wudu, bar wudu lagi turu. Gak adus Pak, konangan maratuwa gak enak sampean. Wudu wae. Wudu terus turu. Terus nek bar zuhur rada aman, bar zuhur. Bar isya tambah aman, bar isya. Makanya 3 waktu ini anak harus minta izin. Awat in khosin la yustahsanu ru'yatuhu ma fihi, atau melakukan aktivitas di situasi khusus yang tidak patut untuk dilihat anak-anak. Makanya kudu ada ruangan khusus. Sing gungguine anak-anak ini kindang anu Kak, gawe kamar sing akeh dhisik. Ki jagane Bu. Jagane anak. Iki khusus awake bercinta. Lah iki apa Mas ki kanggo salat, kanggo belajar, kanggo iki. Jadi wong Islam niku nek iso omahe sing ombo. Omahe sing ombo. Supaya napa? Mulane cakluk niku kudu gawe omah sing ruang tamune rada ombo cakluk. Ruang tamune aja ciut nemen-nemen. Jadi ben iso nampung tamu akeh. Wong nek tamune akeh rezekine ya tambah akeh, rahmate ya tambah akeh, kamare sing akeh. Supaya napa enek-enek wong bermalam niku iso nginep ning panggonan sing wis pokoke tamu itu banyak rezeki. Pun kula lajengaken. Al-qiyamu bi isya'atil mahabbah wal ulfati bainal ikhwan fil manzili. Adab yang ke-8, jadi wong tua ya kudu duwe tata krama. Jadi tidak hanya anak terhadap bapak, tapi bapak, ibu juga harus punya etika terhadap anak-anaknya. Sing nomor 8 napa adabe? Al-qiyamu bi isya'atil mahabbati wal ulfati bainal ikhwani fil manzili. Menebarkan kasih sayang dan cinta di antara saudara-saudaranya di dalam rumah. Dulur karo dulur, bapak kudu sering wasiat, ibu kudu sering wasiat ning anak, cung rukuno karo dulur-dulurmu. Cung sampean kudu saling mencintai terhadap saudara. Iki dulurmu, nek iki lara sampean kudu ngrasa lara, nek iki susah kudu bantu. Itu harus selalu diwasiatkan. Kula pas hari Jumat kemarin, Kemis niki Setu nggih. Ahad, berarti Kemis sore kula teng pondok. Anak kula sing barep kula timbali. Le, ini pondok kita seperti ini, Le. Lah iki terwujud nek kowe rukun karo adik-adikmu. Delok abi to. Ana Kang Muh, ana Kang Lim, ana Mbak Yul, ana Pak Delim, Pak Demuh, Bule, ana Bude. Pernahkah satu kali pun sampai ngerti abi tukaran? Gak ngerti. Pernahkah ngerti bantah-bantahan sing emosi? Mboten. Lah ning apa? Guyon. Lah sampean karo adik-adikmu ya kudu kaya ngono. Siji kepingin tuku sawah, duit kurang, dulur bantu diutangi. Sing rukun. Anu to Pak Yai. Rukun karo dulur kuwi angel. Wong sing sitok sugih, sing sitok melarat. Tepak sing sugih iku mleki ra karu-karuan. Utang ora oleh. Ini kesalahan mutlak siapa? Bukan karena anaknya. Pertama mutlak mesti bapak ibu tidak mengajarkan untuk al-ulfah wal mahabbah bainal ikhwan. Anak-anaknya tidak diajari untuk saling mencintai, rukun karo dulur. Tambah diceritani, Le, bapak iku dulure telu, Le. Pak lekmu iku ora dunung iku Pak lekmu iku. Pak demu iku ora dunung iku. Ketika kita menyalahkan saudara kita di depan anak kita,
itu sebenarnya kita meracuni pemikiran anak-anak untuk tidak rukun sama saudaranya. Paham nggih maksudnya nggih? Kula sering dicurhati tiyang masalah ngoten niku. Anakku iku papat Pak Kiai sing melek muk sitok. Anak papat sing melek muk sitok. Bahasa seperti itu didengarkan anaknya, itu meracuni, menginstal otak anaknya untuk tidak rukun sama saudaranya. Makanya wasiato bapak ibu jenengan teng anak-anak mumpung cek cilik-cilik nggo contoh awake, karena kongkon nyontoh Kanjeng Nabi, waduh kon nyontoh awake delok to bapak makanya pangapunten, saya setiap 2 bulan sekali, 1 bulan sekali mesti ndolani Pak D, Pak Lek, dulur-dulure bapak, ngejak bojo, ngejak anak mboten angsal absen, kula mboten derek mboten angsal, karena ini contoh. Iki paman, adike bapak, apik karo bapak, iki apik karo bapak, sampai saiki nek bapak birrul waliden, bapak pingin ngekei ganjaran ning nggone bapak, berarti ngapiki dulur-dulure bapak, ngoten. Niku langsung terinstal dengan sendirinya. Saged dipahami nggih? Aja sampai nyeritakno eleke dulur ning ngarepe anak. Iku nyebabno anak kok kepingin benci dulure padha karo bapak ibuke. Wal adli bainahum fil atfi wat taswiyati. Orang tua harus adil terhadap anak-anaknya di dalam kasih sayang dan harta. Bu, teng Lamongan ngriki nek dulur karo dulur gak rukun iki sebabe napa? Napa? Warisan. Nek wong lanang ya ngono, dulur karo dulur wong Lamongan gak rukun iki sebabe napa? Rukun kabeh to, Cak? Alhamdulillah. Wis langsung dipraktekno. Sing kene jek bahas warisan tak kene, Cak. Sing kene wis dipraktekno, rukun kabeh. Nek menurut keterangan kitab niki wal adli bainahum fil adfi wat taswiyati hatta la yaqa fi qalbin wahidin minhum yaghuddu bughdun aw hiqdun aw ghairatun min akhihi kama hasala baina ikhwati Yusuf alaihi salam. Sing nyebabno dulur karo dulur gak rukun niku ora sebab warisan, tapi ora adile wong tuwa, ora adil kasih sayang, ora adil harta di antara saudara-saudara yang lain, sehingga timbul cemburu, timbul benci, timbul dendam, seperti yang terjadi saudara-saudaranya Nabi Yusuf. Ini terutama ibu. Nek bapak insya Allah, bapak niku adil insya Allah, soalnya wong lanang niku kuat, terutama ibu. Bu, jenengan nek kepingin anak karo anak rukun, dulur karo dulur rukun, neng ati oleh ora podo, iku sunatullah. Sunatullah niku nopo? Allah gawe dulur loro, dulur telu, dulur papat, utawa jenengan duwe anak loro, telu, papat, niku dicoba karo Allah, dilalah neng ati ana sing luwih disenengi. Iku sunatullah. Mesti dicoba karo Allah, neng ati ana salah sijine anak sing luwih disenengi. Najan ngoten ibu mboten angsal ngetok-ngetokke. Mbok lek anakku sing iki modele karo aku ki, aku nyawang wis marem nyenengno atiku, anakku sing iki ra kaya coke kuwi megelno. Biasane ning ati dibedakno, njaba diketok-ketokno. Iki lho sing nyebabno dulur karo dulur gak rukun. Sok mben le sing iki modele sekolahe sregep, ngajine sregep, sing iki ora usah diobraki nurut. Ra kaya coke kuwi kebluke ra kaprah. Mbah anak kok beda-beda. Wong tuwa sing muni ngono kuwi diuji anake gak rukun. Tambah ngene pisan. Somben sing tak bagi omah iki, lemah iki karo kuwi sing iki wong iki sing ngayemno aku kok. Sing iki ora tak kei apa-apa sing kuwi. Somben aku nek tuwek ya melok anakku sing iki, ngayemno aku ora kaya kuwi apa, bojone cerewete ra kaprah.
Iki lho sing nyebabno dulur karo dulur ora rukun. Pripun Bu carane anak karo anak rukun? Lali to wis ande. Adil. Ora bedak-bedake. Ning ati oleh ora padha, tapi zahir njaba wajib padha. Yu anak am telu sing pinter dhewe sapa yu? Kabeh pinter nek jere kumbo, nek jere gurune kono, takokno gurune nek pengin roh. Sampai ono ibu dan tetek sing iki wae. Iki lho sing nyebabno anak karo anak gak rukun. Anakmu telu ngono ki somben sing mbok eleki sapa yu? Karek somben. Anak iku kabeh berhak ngrumat, anak kabeh berhak ngramut wong tuwa. Dene somben aku ditakdir melok sapa? Somben urusane Gusti Allah. Tetek sing iki lha iki lho. Zaman aku nom sing ngayemno aku ya iki. Sing baturi aku ya iki, padahal sing ngentekno dhuwit ya sing kuwi. Saged dipahami nggih? Siji, tanamkan anak-anak kita untuk saling mencintai sesama saudaranya. Nomor loro, wong tua kudu adil. Tambah kula nate diceritani Gus Bahak. Bahkan anakmu sing mbok umrohno tahun 2016 misalnya, kudu mbok catet. Anak mbarep wis mbok umrohke tahun 2016. Kruse piro? Anak nomor loro ya kudu mbok umrohno. Sing kruse padha, fasilitasnya padha. Sing anak nomor telu ya kudu padha. Sampai seperti itu. Jangan sampai dulur karo dulur perkara wong tuane gak adil, ada rasa cemburu. Sakwise cemburu terus ada rasa iri. Setelah iri ada rasa dendam. Setelah ada rasa dendam, apa yang terjadi? Gak iso rukun sak anak putune. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam musyiran ilal adli bainahum fil atiyah wal wasiyah ittaqullah wa'dilu fi auladikum. Saking pentinge adil terhadap anak, saking pentingnya wasiat anak karo anak sing rukun, sampai Kanjeng Nabi wasiate ittaqullaha, takutlah kepada Allah, wa'dilu fi auladikum, adillah kalian di dalam anak-anak kalian. Bapak Ibu pangapunten, Kanjeng Nabi niku dawe akrimu auladakum, mulyakan anak-anakmu. Maksudnya muliakan anak-anakmu itu, jadikan anak-anakmu itu anak-anak yang mulia. Carane ndadekno anak mulya niku rak padha karo pangapunten. Niki kertas Bu. Kertas biasa. Al-Qur'an niku kertas biasa. Tapi gara-gara kitab niki diiseni isen-isene ilmu, diiseni ayat-ayate Allah, kitab niku dadi mulya. Al-Qur'an niku kertas biasa, tapi nek diisen-iseni ayat-ayate Allah, nyekel kudu wudu, panggoke kudu ning dhuwur, bahkan mencium niku Al-Qur'an. Padahal kertas diiseni ilmu lan ayat dadi mulya. Lah kertas niku nek karo wong mulya pundi sak terahe? Mulya wong. Apa neh wong? Lah wong niku umpama dikai ilmu karo dikai ayat, luwih mulya tinimbang kertas. Lah anak kula jenengan nek mulya mesti iso mulyakno wong tuwane. Lah anak iso mulya niku nek disengguyung bareng rukun karo dulur-dulure. Ada satu kisah tentang dulur karo dulur gak rukun. Ana wong arep mangkat haji niki sing cerita Ibnu Hajar Al-Haytami teng kitab Irsyadul Ibad karanganipun Syekh Zainuddin Al-Malibari. Ana wong arep mangkat haji Bu, duwe dhuwit 10.000 dirham. 10.000 dirham iki cara kene wis puluhan miliar lah. Arep ditinggal mangkat haji tapi hajine mu 6 dina. Soale sing 3 dina mu nglakoni rukune, sing 3 dina nggo ziarah nyempurnakno hajine. Tapi duitku tak delek ning ndi? Iki urung kenal Mas Antok ya, wong iki ya urung duwe brankas. Zaman biyen. Akhirnya butuh wong sing kena dipercaya, dikongkon nyimpen duwite. Oh ya aku duwe kanca sing ahli ibadah amanah. Kak aku ape mangkat berangkat haji Kak 6 dino tapi aku duwe duit 10.000 dirham. Iki nek tak titipno dulurku, tak titipno anakku, aku luwih percaya sampean. Nggih.
Mau 6 dino Kak, ora suwe. Iya yo, tak simpeni, insyaallah aku amanah. Berangkat haji 6 hari. Setelah 6 hari berangkat haji, ya mbak ini mantuk. Madosi koncone sing dititipi duit niki. Bareng ditanglet nih, bapakmu neng dika, loh jenengan boten mireng to Pak Le, enten apa bapak kula niku pun meninggal dunia. Pun kapundhut. Sampean gak dititipi duit, mboten Pak Le. Dulur-dulurmu gak neng sing dititipi duit, mboten Pak Le. Ki nang ndi duitku terusan. Akhirnya piyambake konsultasi, sowan teng salah satu syekh teng Mekah. Syekh, saya punya teman yang ahli ibadah dan amanah. Kula titipi duit 10.000 dirham, dadak meninggal. Sedaya kerabate mboten enten sing ngertos. Kancamu wong apik. Saya ya wis ngene lunga ning Zam-Zam. Ning sumur Zam-Zam. Sumur Zam-Zam iku nek mbok celuk jenenge kancamu, nek pancen dheke wong apik amanah ahli ibadah, koko sampean celuk, koko sampean oleh petunjuk. Mantuk langsung teng sumur Zam-Zam nimbali ya sahibi. Aina asyaratu alfi dinari, he koncoku, duitku 10.000 dinar neng ndi? Mboten enten jawaban. Dibaleni ping kalih mboten enten jawaban, dibaleni ping 3 mboten enten jawaban, wungsal wangsul mboten enten jawaban. Mantuk tengene Syekh, mboten enten jawaban, mboten enten petunjuk Syekh. Kok aneh yo? Jajal ngene lho, duitmu ra akeh nggih Syekh, lunga ning Yaman. Ning Yaman kono ana sumur jenenge sumur Barhut. Sing sumur Barhut iku umpama sampean celuk wong sing ning alam kubur, alam barzah, nek pancen wong elek dhek iso nyaut dikei kekuasaan kalih Allah. Lunga ning Yaman demi 10.000 dirham dinar niki. Ya sahibu, aina asyaratu alfi dinari. Koncoku, duitku 10.000 dinar ning ndi? Ono jawaban. Kak, duitmu iku tak delek neng kamare anakku sing nomor 2. Neng ngisor kasur utawa dipane. Sampean duduka koko duite neng kono. Alhamdulillah, ono petunjuk duitku ketemu. Kak, iki aku neng sumur Barhut lho. Iya. Kabare sing iso jawab neng sumur Barhut iki wong sing ning alam kubur, ning alam barzah disiksa. Iya Kak, aku pancen disiksa karo Allah. Aku pancen sholat tapi karo Allah amalku kurung ditampa. Aku ahli sedekah tapi amal kurung diterima. Sampeyan rak wong sing kena dipercaya, iya, tapi aku amalku kurung diterima. Lah soalé napa? Aku gak rukun karo adik wedokku. 5 tahun aku ratakokan karo adik wedokku. Padahal Gusti Allah iku duwe sifat Rahim. Rahim iku artine kasih sayang. Dititipno ning gone dulur. Dulur niku bahasa Arabe Rahim. Sapa wong apik karo dulur, kasih sayangnya Allah turun. Sapa wong elek karo dulur, maka dia terputus dari kasih sayangnya Allah. Mulane karo Allah aku dilebokno ning sumur Barhut. Dilebokno ning neraka. Ya wis Kak, aku tak mantuk-mantuk. Mara ning kamare anak sing nomor 2, ndi kamarmu cung? Iki diduduk lho, temok duwite. Sampeyan kok ngerti Kak? Iya, aku bar dikei petunjuk karo Allah lewat bapakmu. Lah pripun kabari bapak? Loro bapakmu loro. Lah kenging napa Pak Lek kok loro? Bapakmu iku elek karo dulure, ora takokan karo adik wedoke 5 tahun sampai mati. Mulane amal ibadah urung ditampa karo Allah. Lah nek sampean kepingin nulungi bapakmu, klumpukno dulur-dulurmu. Ayo tak jak ning gone bulikmu, njaluk sepuro atas nama bapakmu. Diklumpukno terus njaluk sepuro, bakdo njaluk sepuro niku terus enten kabar tiang niki nyipi kepanggih nek dheke karo Allah wis ditampa kabeh amale terus oleh kenikmatan gara-gara adik wedok wis nyepuro. Ki kok menengi mikir dulur sing ndi sampean? Kok lenger-lenger ngono modele. Ternyata konflik dulur karo dulur niku dimulai saka wong
tuwa. Wong tuane kasih sayange dibedakno, wong tuane bondone dibedakno. Makane nek kepingin anak karo anak rukun, kasih sayang ning ati oleh ora padha, tapi zahir njaba wajib padha. Saged dipahami nggih? Niki enten hadis saking Anas radhiyallahu anhu anna rajulan kana jalisan ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faja'a ibnun lahu faqabbalahu. Ada seorang datang duduk bersama Rasulullah, kemudian datang anak laki-lakinya, faqabbalahu wa ajlasahu fi hijrihi. Anak lanange teko dirangkul diambung kon lungguh ning pinggire. Summa ja'at ibnatun lahu, kemudian datang anak perempuannya. Fa akhadha fa ajlasaha ilal jambihi. Anak wedoke iki moro-moro dirangkul dikek ning pinggire. Sing anak lanang dirangkul diambung kek ning pinggire. Anak wedok dirangkul dikek ning pinggire. Berarti bedane apa? Mencium. Sing lanang diambung, sing wedok ora. Apa komentar Rasulullah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma adalta bainahuma, rawahu al-Baihaqi. Kak, aja terusno kelakuan ngene iki. Ma adalta bainahuma, kamu tidak adil terhadap keduanya. Sing lanang teko dirangkul diambung dikek ning pinggire, anak wedok teko dirangkul tok dikek ning pinggire. Dikomentari Kanjeng Nabi, ma adalta bainahuma, kamu tidak adil kepada keduanya. Tapi ngeten niki biasane wong tuwa ora krasa, tapi anak rumangsa nek dibeda-bedakno. Penyebab ora rukune dulur ora perkara warisan. Abu Bakar ora ninggal warisan ning anak-anake, dulur-dulure anake rukun kabeh. Umar bin Khattab yo ninggal warisan mung separo, tapi anak-anake yo rukun. Lah terus kene apa kok anak karo anak gak rukun, dulur karo dulur gak rukun? Ya sebab wong tuane beda-bedakno, anake krasa, wong tuane ora rumangsa. Aku kawe cilik mbah, Pak mboke apa-apa, Mas, ya aku ora patek diopeni. Mulane akhirnya timbul rasa iri, timbul rasa marah, rasa dendam, akhirnya ponakane ya ora kopen, apa-apane ora kopen. Makane nelongso kula jenengan nek ora rukun karo dulur niku nelongso. Nek ora rukun karo tangga mono iso ngaleh. Tangga iku wong liya. Tapi nek ora rukun karo dulur, maso ning Jakarta, maso ning Papua ngaleh, dulur sak lawase dulur, geteh sak lawase, geteh ora iso dijolke wong anyar. Ngaji rukun karo dulur kok suwepe iki terahe padha gak rukun to piye to ya. Sing rukun, sing percaya diri rukun. Ayo dandani. Lah, piye nek wis kadung Pak Yai? Bapak ibu pun meninggal, tapi dulur ora iso rukun. Kudu ana sing ngalahi. Sapa sing ngalahi? Kita. Aja ngejepno dulur. Mas yo dulurmu kelakuane elek kaya apa? Dolani. Aku tambah di satru, dolani. Aku tambah di celatu, dolani. Sampai kapan? Sampai bosen nyatu, sampai bosen ngino, sampai bosen kita gak oleh bosen apik karo dulur. Wis gak dirungokno ya wis modele abot ngono, modele sampean kaya nyangga beban abot ngene. Ya. Mulane sering kula aturaken, cak hari sampai apal, duwe dulur apik ya diapiki, duwe dulur elek ya diapiki kok dielek. Oh, ngaji ya ono ya ini gak khatam-khatam. Dulur apik diapiki ben tambah-tambah apike, dulur elek diapiki ben ora nemen-nemen eleke. Awake ngerti kelakuan dulur elek kok tambah mbok wales elek, kuwe sing elek iku. Gak ono dulur sing elek, kabeh dulur iku apik. Dene kurang bener saiki welaso sampean. Carane welas, dolani njaluk sepuro najan sampean gak salah. Dolani kei duit najan dulurmu gak njaluk. Dolani sekolahno ponakan-ponakanmu najan ora njaluk.
Wis tak terusno bahas dulur niki wis. Alah. Iki asal usule piye kok iso ngene iki? Wong tuwa. Iki ra awake latihan dadi wong tuwa to. Nek karo dulur nek duwe anak wasiati kon rukun karo dulur. Nek karo anak kasih sayange kudu padha, ngambunge padha, apa-apane padha di dalam kasih sayang dan harta. Sampai anak rumangsa dibedakno iku pemicu dulur karo dulur ora rukun. Wa minal adabi al islamiyati fi hadzal majal nahyul walidaini anid du'ai ala auladihim. Yang kesembilan di antara adab Islamiyah dalam kondisi ini orang tua, yaitu larangan kedua orang tua untuk mendoakan buruk terhadap anak-anaknya. Wa hadza amrun qabihun khatirun. Mendoakan buruk anak-anak itu sesuatu yang buruk, yang jemberi. Wa huwa muntasirun katsiran al-yauma bainana, dan ini sudah banyak merata pada hari ini di antara kita. Wong tua gak gelem ndongakno apik ning anake. Doa bermula dari kalam. Innamal kalamu fil fuadi. Innamal kalamu huwal lafzu fil fuadi. Contoh, saking seringe kula nata cah cilik-cilik. Zaman TPK madrasah diniyah kampung riyin, bangsawan Pak Kiai anak kula kersane ngaji teng mriki niki nuwakal lho Pak Yai. Halah kandhane angel ndablek, wis sing penting ngaji wae, rasah dir sampean kongkon ngene ra usah, gelem ngaji kula pun seneng. Ya Allah, aku ya mikir, bocah gak nakal piye wong tuane model ngene. Wong tuane urung-urung wis kandha anak kula niku nakal, kandhan-kandhanane angel. Niki nek ning omah ora nurut, angel ra kaprah. Haram berkata seperti itu. Lah pripun Pak Yai? Nek anake niku kakean pola, anake niku aktif, ora padha karo koncone. Katakan Pak Yai, anak kula niki istimewa. Anak kula niki pinter Pak Yai. Saking pintere ya nggodhake pakul pentol padahal gak duwe duit. Oh, cerdas tenan. Ora duwe duit iso tuku kira ya cah kondang. Iku bakal dadi menteri ekonomi. Nggih, wong ora duwe duit kok iso tuku. Satu kata bodoh pun tidak pernah saya dengar. Dari ibu saya, dari bapak saya, bocah pintu, bocah bodoh, enggak pernah. Kula niku nate apa ya kae, pokoknya wedhus ki ucul mangani jagung, mangani gabah kabeh. Kula sing ngeculno. Manoke kange ucul kabeh gara-gara kula. Mbok kula niku nyetot. Bocah kok pinter meni lho, ulang-ulangane sapa kowe? Pinter men. Ternyata kata-kata pinter itu masuk. Kemudian diinstal, diterima oleh para malaikat, diijabah. Ada yang kenal dengan Abdurrahman As-Sudais yang sekarang menjadi Imamul Haramain. Lihat salah satu biografi beliau. Imamul Haramain hari ini, Imam As-Sudais, Abdurrahman As-Sudais. Abdurrahman kecil itu usia 7 tahun. Bapak Imam As-Sudais ini pingin kangen karo konco-koncone. Bu, masak Bu, kita undang ulama-ulama Mekah untuk datang ke rumah kita. Ratusan ulama Mekah datang. Abdurrahman kecil ketika itu usia 7 tahun, TKA atau TKB? Oh, 7 tahun kelas 1 ya? Usia 7 tahun kelas 1 niku Abdurrahman niku njukuk pasir dikek ning bak, talaman, makanan sing wis disediakno disawur-sawurno sehingga masak rong dina rong bengi ora ana gunane. Ki cara anake sampean mbok apa? Mbok bondo. Apa kata ibunya ketika itu? Abdurrahman, kowe aja muleh minggat to kono imami Masjidil Haram, imami Masjid Nabawi Madinah. Aja muleh neh. Kowe kudu iso ngimami Masjidil Haram. Aja muleh imamono Masjid Madinah. Aja mbacek kene rono.
saking serengene ibuke, tapi dalam kemaharan ibunya mengusirnya lewat apa? Imamono Masjidil Haram, imamono Masjid Madinah. Apa yang terjadi? Selang 25 tahun Imam Abdurrahman As-Sudais terpilih menjadi Imamul Haramain gara-gara serengene ibuke. Bocah lagi ngedel kencur ning pawon, apa dadi maling kowe? Haram. Jangan ucapkan bodoh, jangan ucapkan buruk sepatah kata pun untuk anak kita. Ya ucap istimewa, pinter, istimewa, pinter. Kulo nate kelas 4 SD. Kulo sekolah teng SDN Mayangkawis 2. Lah gurine SDN niku bengkok. Bengkok niku garapane Mbah Lurah. Digarap wong diiciri krai. Krai ngerti ya? Timun. Nek ngger bocah-bocah nguasi kok sekolahan kok mingir-mingir ngono timune kaya enak ngono. Lah terus ana bocah papat. Ayo njukuk yuk. Kowe pengin yo. Kowe pengin yo papat. Ning gurine SD. Njukuk mangan kruwes-kruwes ana Mbah Ibrahim. Kuwi lho roh Mbah Ibrahim. Balayu. Woi kabeh iso mlayu, aku ora iso mlayu. Ya kecekel to kula. Kecekel digone kepala sekolah nek aku nyolong tim. Disebet Pak kepala sekolah njaler. Baturmu sapa? Telu. Mas Bila. Sing loro gak tak sebutno. Yo cah papat disebeti kepala sekolah dikongkon mulai ora oleh balik. Teko mah aku misik-misik nangis tak dudohno bapak jaler. Lah kena apa lek kok sampai jaler? Digepuk Pak kepala sekolah. Lah ini ngopo kok digepuk? Nyolong kerai. Kondo nyolong kerai tambah dibondo. Dibondo ning cagak, ditaleni tampar, kabeh dikandani dulur-dulure. Ora leh ngekeki mangan sampai ke sore. Bocah kok pintere ngene. Yung kula niku ndulang karo nangis. Ndulang niku lho jam 2:30 niku lho karo nangis. Bocah kok pinter mentole, le sapa sing mulang kok iso nyolong kerai bering. Dibondo. Bocah papat iki Bu saiki kula dadi kiai. Mas Bilan dadi ketua yayasan pondok kula, alumni Mesir dadi kiai padha wae. Sing siji yo dadi kiai. Mondok kabeh. Barokah nyolong kerai. Tapi walaupun pangapunten hari ini banyak orang tua membenci anaknya karena mungkin overload pola iki. Hari ini ono bocah kelas 6 SD nyolong seakan-akan selamanya jadi maling. Apa yang salah? Perkataan dan etika orang tua terhadap anaknya. Ini yang salah. Bapak Ibu, pondok zaman dereng tertib ngeten iki. Pokoknya awal tahun kan bocah mondok, tahun depan iki kita menerima 150 santri. Jenenge bocah 150 nyeleksi kan juga iso. Yo kadang eneng sing tekeng senengane rata-rata anake tuku. Pokoknya nek pekerjaan orang tua tuku kelontong lah iki wis dadi catetan. Anake tuku kelontong ki biasane mek dhuwit receh sak penake. Akhirnya wayah mondok eneng dhuwit gemletak njukuk sak penake. Ini hanya faktor kebiasaan, bukan karakter asli. Akhirnya terus pondok kehilangan. Pondok itu mudah, kehilangan itu sangat mudah, dideteksinya mudah. Kena cah telu. Orang tua kita panggil, reaksinya beda. Reaksinya beda. Podo-podo anake toko kelontong, podo-podo anake kecekel pas wayah nyolong. Di hadapan saya dan keamanan pondok, kepala pondok, 3 orang tuanya beda-beda. Soan 3 orang, yang satu enten apa Pak Yai kok ditimbali? Biar pengurus yang menjelaskan. Anu Pak, jadi begini, anak bapak tertangkap mengambil uang 150.000. Bapak ngatek plak wes dikandani wong tuwek. Bocah kok apa jadi maling to piye? Satu.
Yang kedua, lah kula sama Pak, anak Anda mengambil uang sekian, tempatnya di sini dan ada bukti-buktinya. Pengurus pondok laporan, dirangkul. Nak, bapak ibu jaluk sepuro nak gak iso didik. Pancen iki mestine dadi tanggung jawab bapak ibu, mulane bapak ibu dipanggil karo Pak Kiai. Semua keputusan tergantung Pak Kiai mangke kula tunggu. Yang jelas kami mengakui salah sebagai orang tua, tidak bisa mendidik jaluk sepuro ning anake. Anake nangis, Bu. Yang ketiga, perilakunya datar. Datar itu artinya mau meneng. Nggih Pak Yai, nggih Pak Yai. Bareng metu anake dikamplengi, Pak. Ngenteni ora ning wong, anake diajar. Apa yang terjadi Bapak Ibu? Anak yang pertama kali mondok dan mencuri, kemudian didekep bapaknya hari ini hafid Quran. Dia di Mojokerto. Kalau nek cerita ngen kudu nangis. Soalnya itu belum karakter penuh. Belum watak aslinya. Itu faktor kebiasaan perkara. Makanya pangapunten, mulai cilik ngeten iki jenengan kudu anak niku aja geleman njukuk duit tanpa izin. Iku sok nek wayah metu ning masyarakat dianggap maling, ngoten maksud kula. Padahal itu belum tentu salah. Kulino kok perasane uang itu nggak berharga, perasane loh. Cetal cetil. Sing ngampleng niki pun Pak Kiai. Bocah iki nek gak dikapokno, piye carane ngapokno? Ngeten mawon Pak, kita kasih waktu 3 bulan. Kalau mereka bertiga ini berubah, ya kita terima. Tapi cara berubah, mereka kita jadikan satu kamar, dan pendidikannya pun berbeda dengan yang lain. Akhirnya yang dua menerima, yang satu ini tidak menerima. Mboten Pak Yai, kula golekno pondok sing luwih ketat. Buang di pondok sing luwih ketat, anake metu brutal. Nangis nelpon kula. Oh ternyata etik ini yang tidak punya adab sebenarnya siapa? Orang tuanya. Orang tuanya yang tidak punya adab, mulutnya kotor, doanya buruk, omongannya jelek. Ini makanya monggo kula jenengan nek ngomong anak dengan bahasa yang indah, dengan bahasa yang membahagiakan. Najan di keadaan yang terburuk. Masya Allah. Makanya sing nate GWU nate kakak saya kedua Bu itu di luar kendali. Kakak saya yang kedua itu nate jadi pemabuk, nate jadi penjudi. Nek ngermantuk jam 10:30, jam 12, jam 1 mesti wak mabuk judi. Apa komentar ibu saya? Le, kowe mabuk iku urusanmu karo Allah, dudu urusan karo yunge. Sing penting kowe mabuk aja ganggu wong, nek turu ning omah. Kowe tetep anakku. Apikmu tak terima le, elekmu tak terima. Coba baik. Padahal kula saat niku mondok, niku kerut-kerut. Kenapa ibu harus baik? Kuwi cara anake wong lho ya tak kono. Iku umpama anake wong diusir. Bocah kok minggat kono mestine ngono. Ibu tidak. Apikmu tak terima, elekmu tak terima. Sing penting ning omah mulai bendina iso ngobrol karo ibu bapak. Itu pesene. Lah ngoten niku mulai nggawa wedhus akeh wae. Dienakno kakak pertama, ketika itu kakak pertama kula lagi latihan nikah, bojone meteng. Kang ki lho latihan nyambut gawe Kang, tak kei wedhus 7. Kakak mbarep dikei wedhus 7. Lagi duwe apa e? Duit nang-nangan kopek. Duit nang-nangan kopek niku lho. Lho niki kok Cahari kok kenal to kali kakak kula. Sing mbak kula dikei emas-emasan. Emas-emasan betul. Puher ngoten. Wedhuse niku mati kabeh. Moh ki rezeki ra barokah. Emas-emasane niku mbak kula kadol kangge tangga. Lah, tapi anehnya ada satu pesan yang tersirat. Siji, elek kaya apa anak, ibu gak oleh ngucapno kotor dan doa yang buruk.
Kue apik tetep anakku, kue elek ya tetep anakku. Ibu yakin suatu saat kue balik kaya asale. Saiki mau pingin jajal-jajal tok, suatu saat kue mesti balik. Makanya cara gampangane omah iki kanggo sampeyan sak lawase tetep terbuka, tidak diusir. Tapi aneh kakak kula sing kedua niku gampang disenengi Sayyid. Kiai Sayyid suweneng. Dan itu metodologi dakwah yang sampai saat ini saya praktekkan perkara kula nyawang ning ngarep kula piyambak. Kakak kula niku nek enten Sayyid disuwenengi mesti diceluk muh ning ndi muh ning ndi. Ngoten niku tanglet. Beb, mabuk nih hukumnya piye? Lah kanggo sapa no? Kanggo wong-wong kuwi lho, ya haram. Lah nek kanggo aku, kanggo kowe gak apa-apa, sing penting aja ninggalno salat. Aku yo mikir kok gak haram oleh bebek. Nek kanggo kowe gak apa-apa, sing penting aja ninggalno salat. Lho, gak apa-apa to? Gak apa-apa to? Gak apa-apa. Bapak Ibu yo ngoten. Lah yo to bebek. Kok sampean gak haram ke? Jawabane Habib pun kersane. Apa yang terjadi Bapak Ibu? Menikah niku mabuk empun boten, judi empun boten. Tapi jek seneng nyanyi. Wih, nyanyi niku boten saged timpet kakak kula. Kula pun dadi kiai, tahun 2007 2008 kula pun boyong king pondok. Kula ceramah ngaji ngeten teng Mayang Kawis. Kakak kula nyumbang lagu. Coba. Lah ngoten niku jejer kula nggih akrab. Karena ditanamkan oleh ibu. Kue boleh beda tapi tetap dulur. Akhirnya apa yang terjadi Bapak Ibu? Ketika beliau betul-betul bertobat, saiki yo ngulang santri 80 santri ini. Saniki yo oleh wakafan tanah, dibangun musola, dibangun madrasah, yo ngerumat bocah ngaji. Padahal yo tahu mabuk, yo tahu judi. Kenapa tidak terus menerus? Karena ada harapan yang selalu kita berikan sebagai orang tua. Saiki anak modelin nakal kaya sak lawase nakal. Padahal lagi kelas 6 SD, padahal lagi kelas 1 SMP. Itu masih awal proses. Ternyata wis dibahas kali Kanjeng Nabi bahwa jangan sekali-kali omong kotor, mendoakan yang buruk terhadap anak. Apapun yang terjadi, kasih harapan terhadap anak. Karena doa ibu itu mengalahkan doanya 1000 wali. Doa satu ibu mengalahkan doanya 1000 wali. Makanya ucapkan yang baik, ucapkan yang benar, ucapkan yang indah. Kalau memang hari ini belum benar, harapan akan tetap terbuka. Kalau nek nyontokno dulur kula niku kula tahu betul, oh seperti ini cara dakwah itu seperti ini. Oh didik anak itu seperti ini. Jadi hari ini yang mungkin anaknya sedang jadi pemabuk, kasih dia harapan untuk kembali. Mungkin ada yang jadi penjudi, kasih harapan untuk kembali. Ibu dan bapak terutama. Ojo geleman bapak ibu, metu kau omah kene. Ora anakku kowe nek ngono neh. Ora anakku kowe, ini menutup pintu kebaikan untuknya. Apa mestinya yo le apikmu yo anakku, elekmu kowe yo tetep anakku. Makanya tadi kula tak ceritan, anak yang pernah mencuri sing dikekep karo wong tuane hari ini jadi hafid, hari ini alim kitab, itu karena ayah ibunya merasa sadar diri, jaluk sepuro neng anak, jaluk sepuro neng pengurus, nurut karo pengurus 3 bulan diproses. 3 bulan alhamdulillah berubah total. Yang jadi keamanan pondok hari ini pun salah satu di antara mereka pernah mencuri dan tertangkap. Tidak 1 kali, 2 kali. Tapi saat itu kita masih punya harapan. Ya perkara dik mengeluh, anak itu kok kelontong. Anak itu kok kelontong niku wah wis pokoke untuk berubah butuh waktu beberapa tahun. Eneng-eneng sing duwe toko kelontong. Ada. Oh anake sampean aja kandhani lho. Cung nek njukuk duit, kondo ibu tak kei, aja ngetil dhewe. Wa aktsaru ma yakunu dzalika minal ummahat. Yang terbanyak mengucapkan kata-kata kotor, doa-doa buruk yang paling banyak dilakukan oleh para ibu. Kita pi mosok kleru yo. Sing ngomong ning anak bocah kok nakal,
bocah kok ngene ora bener ngene iki, ape dadi apa kowe le? Masa depanmu piye? Ngono kuwi bapak atau ibu ya biasanya ya. Nek ning kitab iki ibu, tapi ketoke kleru, ketoke mongso. Mongso asline mongso gak bapak to, Cak? Lah sinten? Tapi niki ibu napa bapak? Biasane sing ngomong-ngomong ngoten niku. Lho bapak to. Ibu iku ora tau salah. Aja salahke, aja salahke. Sing ngomong elek niku biasane bapak. Perkara bapak iku cangkeme loro. Nek ibu iku cangkeme siji, mulane kan omongkan yang baik. Idza ghadibat al ummu ala waladiha sabbat alaihi la'anatha wa naqamatha wa da'at alaihi bil waili wal halaki wat tubur wa hadza amalun la yaliku fil Islam. Ketika seorang ibu marah terhadap anaknya, maka ibu itu mudah melaknati. Mbok terus ngono kualat lewele siji. Wa naqamatha. Uripmu susah mbok terus ngono kowe. Nek sing rada ekstrem tak kutuk kowe. Ibu sing rada ekstrem tak kutuk kowe. Ketika ibu marah, wada'at alaihi bil waili wal halak, akhirnya timbul ucapan-ucapan yang merugikan untuk anaknya. Ucapan-ucapan kerugian, ucapan kerusakan, ucapan-ucapan yang menyebabkan anaknya sengsara seumur hidup. Padahal ini adalah perbuatan yang tidak diperbolehkan dalam Islam. Pripun Bu nek anake sakniki mboten kados sing jenengan kersake, anak nglakoni barang sing ora sampean karepno, piye ucapane? Bocah kok pintere ngene. Bocah kok baguse ngene. Najan karo nyetot gak apa-apa. Bocah kok istimewane ngene le, kowe beda karo liyane. Liyane iku nek mlaku ya biasa le, kowe kok nabrak-nabrak kok. Kula niku nate anak kula kelas 5 SD. Sing barep sing sakniki lho. Niku nate klebu rumah sakit perkara enten jahitan pitu teng sikile. Kula nggih kaget, lah ya to le wong sekolah kok klebu rumah sakit. Kula langsung nelpon Mas Kim tolong urusin ning rumah sakit, aku perjalanan karo Umi. Pertama uminya saya ngomong, Mi, satu, apapun yang terjadi nanti jangan marah, satu. Yang kedua, dengarkan anakmu dulu sebelum mendengarkan orang lain. Dua, bijaksana dalam hal apapun. Maksudnya ojo srengen ning ngarepe wong akeh, umpama srengen karo aku wae. Sampai rumah sakit, anak kula pun dijahit, umine tangklet. Eneng ngopo le kok sampai dijahit? Dah yo Tommy, istirahat lo Mi, bal-balan. Lah adu kiper, bocah papat, sing jukuk bal, sing mendet bola, noto sing nyaduk. Lah saya Mi ambil bola, tak toto, arep tak saduk, disaduk bocah kuwi. Jere abi ping siji gak apa-apa. Dimaafkan ping siji kok. Ambil bola maneh, ditoto maneh. Dek ancang-ancang apa nyaduk, disaduk koncone. Ping pindho. Jere abi nek ping telu kon jotos. Lah wis ping pindho tak maafkan. Buareng plek tak toto maneh. Disaduk bocah maneh, lagi tak jotos. Nah terus bocah melayu ning kantor guru, tak godak. Mesti lapor, aku gak apa-apa dilaporno, tak godak. Bar ning kantor guru bocah nyaduk. Lah wong anak kula melok silat kawit cilik. Lah nek nyaduk aku yo nyaduk, tak saduk te. Kenek pintu berang koncone pecah. Terus sikile kenek kaca. Ceritane anak kula ngoten. Nek ngono ki piye Bi takok. Bener. Tapi aja kenek no kacane.
kenekno bocah ini nek kocone iki 3 juta. Abi sing bayari aku. Kenekno bocah wong nyaduk te kok kenekno kaca iki lho aku. Lah, akhirnya kita cross check. Kepala sekolah cross check, ceritanya sama persis. Umi nggak marah, saya nggak marah. Cuma pembelajaran. Memang anak kudu dilatih model ngoten niku nek cara kula aja sampai anak niku dadi wong kalaan yang tidak punya prinsip. Bocah dibeto siji, pisan gak apa-apa, maafkan. 2, gak apa-apa, maafkan. Kowe kok ketiga tak jotos. Kok ketiga tenan jotos. Iku wis akhire lah pripun Bu? Sing koncone sing jotos, bapak ibuke teko. Niki pripun urusane? Nek kula nggih pasrah sekolah. Tentang anak, itu bukan urusan saya, itu urusan anak saya. Diskusi sama dia, jangan sama saya. Ini untuk melatih tanggung jawab anak. Akhirnya, Mas, sampean kok iso cerita anak saya seperti ini, seperti ini, seperti ini. Enggak saya bela, satu kali pun enggak saya bela. Saya diam. Ben anak sing jawab. Inilah. Jadi kadang kaya ngono kira. Lah niki nek ibu mboten saged ngontrol, kowe nyaduki anake wong ya, kowe cetoti. Nah ini ketika nanti seperti itu, anak tidak punya prinsip untuk melakukan tindakan. Makanya latih untuk mengambil sikap. Najan kadang-kadang ya loro dijahit pitu kocone pecah yo ngijoli. Ya ora apa-apa, latihan tanggung jawab. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha an mithli dzalika du'a fayaqulu la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala khadamikum wa la tad'u ala amwalikum la tuwafiqu minallahi sa'atan yus'alu fiha ata fayastajibalakum fayastajibalakum rawahu Muslimun an Jabir radhiyallahu anhu. Rasulullah bersabda, kalian jangan mendoakan buruk untuk diri kalian. Kita tidak boleh bicara buruk tentang diri kita. Mbah aku ketok ape mati, enggak boleh. Mbah ketok ape bangkrut, enggak boleh. Jangan mendoakan buruk untuk diri kita, untuk anak-anak kita, untuk pelayan kita, untuk harta kita. Siapa tahu ucapan yang kita ucapkan itu bersamaan dengan diterima oleh para malaikat sehingga doa kita terkabul. Ora doa baik tapi doa buruk. Wajah rajulun ila Abdullah bin Mubarak fasyaka ilaihi min ba'di auladi faqala lahu Abdullah hal da'auta alaih qala na'am qala anta afsattahu. Ada seorang yang datang kepada Abdullah bin Mubarak bercerita tentang kenakalan-kenakalan anaknya. Cara saiki Pak Kiai anak saya niku ngoten ngeten-ngeten bercerita tentang kenakalan anak-anaknya. Kemudian Abdullah bin Mubarak bertanya, apakah orang tuanya, kamu dan istrimu pernah atau sering berbicara kotor, mengumpat di hadapan anak? Untuk anakmu? Ya, itu yang kami lakukan ketika mereka nakal. Anta afsattahu, yang merusak anakmu adalah kamu sendiri. Jadi pripun Bu nek eneng anake Bu ngelakoni perkara sing over, ye, bocah kok pinter temen tapi tangane karo nyetot sipi. Pinter temen, ya bondo tapi bocah kok apik temen tapi karo bondo. Fattaqullaha ibadallah, wahai hambanya Allah bertakwalah, wala tad'u ala auladikum illa bi khairin, jangan mendoakan kepada anak kecuali dengan kebaikan. Wa alamu annallaha yanfa'ukum bihim fi hayatikum kama yanfa'ukum bihi ba'da mamatikum. Sesungguhnya Allah memberi manfaat untuk kalian sebab anak-anak di dalam hidup kalian sebagaimana memberi manfaat setelah mati kalian. Bapak Ibu, kita punya anak. Saiki pertanyaan ini, wong tua butuh anak, apa anak butuh wong tua? Bapak-bapak dhisik sing jawab. Orang tua yang butuh anaknya atau anak butuh orang tua? Orang tua butuh anak. Nek ibu, wong tua butuh anak, apa anak butuh wong tua? Hah? Anak membutuhkan orang tua atau orang tua membutuhkan anak? Anakmu pingin lahir, ora tau pingin roh-roh kok lahirno. Kok pingin duwe wong tua, dia ora pingin. Sampean lho, mbok telateni akhirnya dadi kuwi. Apa
Apakah pernah kita punya inisiatif ingin lahir? Tidak. Kita lahir itu dipaksa. Perkara napa? Perkara wong tuwa kepingin duwe anak. Anak ini di dalam kehidupan kita bermanfaat, setelah mati kita juga bermanfaat. Setelah mati kita juga bermanfaat. Ada satu hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah itu bersabda bahwa ada seorang di akhirat derajatnya ditinggikan oleh Allah, kenikmatan surganya begitu melimpah. Dia mengatakan, anna yakunu hadzali, ya Allah, bagaimana ini bisa terjadi? Aku mendapatkan nikmat yang luar biasa, aku mendapatkan derajat tertinggi di surga ini. Bertanya sama Allah. Allah menjawab, hadza min waladika laka. Ini semua adalah pemberian anakmu untukmu. Apa? Kebaikan anak, doa anak, sedekah anak, mengangkat derajat orang tuanya. Hadza min waladika laka. Makane wong tua butuh anak untuk menyelamatkan kita nanti di akhirat, untuk bareng-bareng sebagai fasilitas penerus sujud kita. Allahumma amin. Makanya ada satu hadis, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza matal insanu inqata'a anhu amaluhu illa min thalathin, shadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin sholihin yad'u lahu. Rawahu Muslim am Abi Hurairah. Ketika manusia meninggal, maka semua amalnya terputus kecuali 3 hal: sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat, dan anak yang soleh yang mendoakannya.